digareng katuran minggah wonten ing pepanggungan panjenenganipun Ibu Susi kadherekaken kalian Pak Winarto. Bu Susi sekalian Pak Winarto. Nggih Pak PLT Sekda. Tindak panggung. Nggih, nyuwun berkahipun Pak Bin lan Bu Susi nggih. Wis kapungkur hatiku kanggo Gayeng ten Mas. Inggih napa? Gayeng. Oh nggih alhamdulillah Pak. Berarti rabine sabda an nggih. Napa? Kanca-kancane diaturi mriko. Kon nyapa ki? Arep kon nyapa? Iya. Kalau gebruk-gebruk niku nggih saged to Pak. Nggih. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu luar biasa Mas Putut. Penggemar jenengan niki semakin semakin tambah. Jadi grit jenengan sudah semakin meningkat. Inilah aset Kabupaten Magetan. Tepuk tangan untuk Mas Putut. Napa Pak, TikTok kula malah sudo sabarene. Kula niku dalang ya, dalang. Kula niku termasuk seniore Mas Putut. Tapi saya sudah bangga sekali Mas Putut sudah bisa meneruskan. Ada satu kesempatan waktu niku kula niku nganti nggunakake tumpeng kuning. Oke. Kula potong tongkat estafet saya berikan Mas Putut. Alhamdulillah. Sudah disukseni di Magetan. Ya tepuk tangan untuk Pak Winarto ugi. Ikhlas ikhlas. Luar biasa sekali. Jadi tolong kanca-kanca didukung semuanya nggih. Siap. Khususon menika datang warga masyarakat, Mas Putut didukung supaya semakin Magetan itu muncul di dunia seni budaya. Termasuk Mbak Elesia nggih Mbak nggih. Luar biasa Mbak Elesia wis. Ya, Mas Gareng mboten paten luar biasa nggih, Pak. Mboten wong niku jare kethek. Oh nggih kethek paten nggih. Pak Lin. Halo, Mas kethek. Nggih. Nggih niki anu Mbak Susi, bulurah nggih. Susi nggih. Oh monggo bulurah pun. Kula nderekke bulurah mawon timbangane bulurah rada ndredeg nggih. Jenengan mboten badhe ngedalaken suwanten Mas, Pak. Suara apa? Biasane hukum panggung, Pak. Nek mboten ngedalaken suwanten niku ninggali ngoten nggih. Ya wis tak tinggali donga wae lah. Aku nek kulino ninggali donga. Nggih. Alhamdulillah Pak Bin nggih. Monggo niki Bu Suci badhe ngaturaken pepeling. Oh iya. Nggih. Siap nggih Bu Susi nggih. Pepeling. Nek anu napa jenenge badhe nanggap ampun sapana mulih wayah kan nggih Bu nggih. Nggih. Makane kalau mau kan sampun kuaturaken. Terus Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Kades, sedaya kemawon monggo kita nyengkuyung sareng-sareng untuk menghidupkan kembali tradisi dan seni budaya nggih. Khususnya wayang desa niku tetep. Khususnya wayang kulit. Walang sanget wayang kulit. Wayang kulit. Wayang kulit niki dalang tok lho Mas niki teng mriki niki. Wes nggih. Niki dalang sing rebab niki dalang. Alah pisan. Gerong niki dalang ruwat niki, Pak. Nggih dalang. Lah sing bonang niku nggih dalang Magetan. Nggih Mas Ragil. Mas Ragil. Lah niku dalang Medion. Pancen khusus malam ini PY dibatali sedaya Pak. Nggih, sing gampang nika ya go tuwekan. Wis muga sehat ya Dik ya. Nggih, nika dalang manten Pak. Nggih. Are sing ngenong kae wis untune nganti entek wis. Nggih. Nggih, monggo Bu Suci. Bu Susi. Bu Susi. Oh, Bu Susi. Bu Susi iki mbokku. Oh iya. Bu Susi monggo ngaturaken pepeling. Oh nggih. Nyuwun pangapunten badhe nyarirani piyambak kanthi bawa langkung rumiyin Ibu. Mboten, langsung nggih. Niki sing mbayari jenengan aja diperintah Mas, men sak karepe Mas. Lho piye to sampean ki kok malah wah wis. Maksud kula ki mbok timbang kleru kok Mas. Wis sampean wis. Mas, Bu Susi iki Bu Susi
Ini kok mungkin khusus Pak Degane dipun potong nggih. Oh, to jenengan potong ngantek resik to. Kula tenang, Mas. Lho, sampean ikhlas begini berarti. Wong wis lunas kok. Nggih. Niki Waranggana Magetan Mas Purute urung dikenalke ya. Nggih. Kenal padha. Mangke kula kenalaken Pak. Nggih, nggih. Iki Uun ki pindah Magetan karo Naryo. Nggih, pindah Magetan. Mangke sing disuwun ngoten nggih Pak Bin nggih. Nggih. Monggo niki Bu Susi niki. Siap. Pepil nggih. Langsung ya Bu, berarti Langsung mawon aja. Oke, Langsung siap. kesuwen marai ora menarik Mas Luman. Oke, siap nggih. Mesake Mbak Lisa ben dinikmati monggo. oleh warga Nggih. masyarakat. Monggo. Monggo, pepiling dados Mas monggo. Tak umlah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya. Wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake Tak jogete, Mbak. Sampai terus, Mbak. limbang waktu untuk tansah dicoba Ayo, Las. yen berjamaah Subuh. Oke, tepuk tangan untuk Mbak Minata. Burlan asar. Ngadoke dan mungkar. Maghrib lan isa. Ayo, perintah agama limbang waktu kudu tansah dicoba wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limbang waktu kudu tansah dicoba dadi Islam lan luwih sampurna yen berjamaah Burlan asar. Ayat ditinggal dan mungkar. Maghrib lan isa. Asas
Matur suwun Ah, Pak sangat, Pak Win. Nggih. Pak Win sehat selalu. Alhamdulillah sehat, Mas. Naringan lancar berkah barokah. Amin, amin, amin. Ibu amin. Susi terima Ibu Susi, kasih. matur nuwun. Nggih. Sampun ngregeng gayengaken. Nggih, meling mawon Nggih. lewat YouTube Siap. ngaturaken sungkem dhumateng Pak De Purbo. Nggih. Oh, nggih to. Nggih to. Lho jenengan sing ngatur kita Pak De Purbo. Oke, siap. Bapak jenengan iki kan apa namanya? Meh. Pak Nggih. Purbo Maksudnya Isma. Pak Purbo Carita Ponorogo. Purbo Asmara. Purbo Sasongko. Kae sasong. Sampeyan ben ora Saya kira nek Purbo Sasongko. Lho ngopo Matur nuwun. Matur nuwun Pak Win. Nggih, matur suwun, nggih. Tudung Sukses, tudung sukses. tudung tok gendak ya. Matur suwun Pak Win, Ibu Susi. Oke, matur nuwun Mas Gareng. Pak Winarto kalian Bu Susi. Betul. Nggih,